Karang hitung bati nih. Benak kopiti. Pinter paling. Benak kopiti. Punya tuh wajiban. Semuanya pokok lihat. Iya, iya, Tak syuting ya makin minggir. Iki sing wedok-wedok iki sing tampil. Iki sing lanang rong tampil. di sana keri di repair ya jadi tijaan ngomor kesetrum joget nih keluarganya piye lek kok kesetrum melok joget aku Anu orang ora tanggungan sifat iki ngundang tamu. kowe Mbak Rika yo melok joget sih sing duwe anu Duwite kok ora